monggo. Bisa dicoba. Bisa dicoba. Mangga mangga Mbah Songsong miring-miring kemawon Mbah Songsong. Rasa penak jaluk meneh yo kijing miring yo kijing miring blarak di sampirke mai cerak ra ngampirke ayo mas kijing miring ayo mas kijing miring ngeten beli kulon apa setian setiane kelakon ayo mas kijing miring ayo mas kijing miring prengong dititipi majan urung wis dititipi mas kijing miring mas kijing miring kijing miring mas kijing miring mangan graji ada limo sholat ngaji caka aku mau angge yang sang sang sampun nah si kedoan gelemura kedoan yang buatan gada nyun pangapunten kedoan orang tuh kedoan gelemura kedoan ki apa sawah. Lah nek wis rante sawah berarti nek tau macul ya piye? Lah nek perkara macul pun monggo. Oh nek anu, macul wis macul. Saget. Saget monggo. Macul. Bisa dicoba. Bisa dicoba. Nyun pangapunten le Pak Tri. Wah, iki ngelangi jubo dito. Ngelangi jubo dito. Niki ngandhakaken kedoan Pak Putri. Saiki wis ora model pacul-paculan diteleser kok ya. Ya ijo tetep nganggo paculan. Lan rumangsamu nek gawe iring-iringan ngono kok ora nganggo pacul nggih pacul nggih. Nggih iring-iringan. Lha iya lho. Terus padu ni Mbah Songsong. Yang Songsong. Mungkin njaluk nomor WA-ne nggih.